mbah somak wingi loro urung Walah, iki mak loro ki wis mari. Kok loro wetengku kenceng wis alhamdulillah mari. Niki diparingi ibuke. Walah, Sithik nduk. makasih. Alhamdulillah mak wis mari. Kurane wong wis ora milik mae langsung jebol nang Matur suwun ya. Nggih. Muga-muga Oh, lagi kok iso geger. Lan peni kan apa mak goreng iki lho, matur suwun. masak Pisang goreng. Awake tak simpen nang kulkas. Lah kok isek ae. Embek buah asal tak simpeni. Iki jaman opo? Tak kene kulkas benteni ya. Oh. Ya, nang Kalih pamitan kajeng balik Mas Oh, Mau iya, ditelepon bose Mak. Bosnya butuh bantuan. Nanti butuh bantuan. ya. Wis ya. Kasih Mak pisang goreng. Nah, Kebun sendiri. kebun sendiri. Makasih Mak. Nggih, iki pamitan nggih Mak, engko ben karek jablas. Sampai kerja. Nggih, mantuk riyen. Ya. Tak nyelehno. Sayang. Mak lah langsung sak mam. Oh, Mak goreng. Tak materi ke Mak. Nggih, nggih Mak. Hati-hati. Nggih. Asal. Ya. Iki bakal ngene Mak pemirsa. Ambek kursisan balik kan aku liwat getas wis pamitan sik. Soalnya iki Mas Santo bar kon Jepun langsung gas kerja. Iki urea ya? Iya. Area ndi iki? As lo ya, dingin truk. Aja rek. Mundur. Ora ketak sepur ya. Mas arep gas iki piye? Delok sepur rek. Ki mau wis pamitan nang merah aku mulai sik masak sik Mas Santo ben mangan awan lagi berangkat. Kok sakura ini lewat ngetas pemirsa lurus gak minggok pokoknya jujukannya genah.
demonstrasi iki nganti entek pokoke pemirsa. Wes iki wis wektune wis mau mepet guys iki guys. Oke, proyek tekan desa Sumber Pitu ya. Pemirsa, wong jenenge konten iki yo sampai menjelaskan yo. Aku ki yo kegiatan yo jelaskan. Ora dijelaskan salah, ora dijelaskan bingung. Karena kegiatan tak ngomongnya sithik jenenge pantomim. Aku ora. Kadang kalau ora tak jelasno ana sing takok nek kok lah, tak jelasno salah. Ora tak jelasno salah. Serba salah. Wis pokoknya makasih buat doa-doa nih para pemirsa ya. Ya direhab ya alhamdulillah suatu saat nanti ya insyaallah lah kok alhamdulillah. Duweke yo jaman saiki iki yo nglumpukno dhisik guys yo, mbutono sing penting-penting sih wis pernah tak jelasno ya. Pengen pemirsa kaya liyane yo pengen yo sabar. Sejarah-sejarah kok piye keluargaku kabeh. Gak bar nek tak critakno bolak-balik kok malah pemirsa bosen yo. Sing penting padha rukune karo dulur keluarga. Sing seneng gak seneng iku hak pribadi. Sepenting aku gak gawe masalah ning kene, oke? Wow. Sekali. Dibangun. Oh, dalan gak iso liwat. So, iki dalannya dibangun pemirsa. Oh, dalannya dibangun, guys. Alhamdulillah iki trae kuwi juweglong kok tenane ora di Nah, nek ngene iki kan rada ngene kan juweglong tenanan. Dalane. Ngawan Solo, guys. Kok rumah rusun iki kan ndi? Mbak Ramo. Lewati balun kira ambune segere ya Allah. Kamboja. Wes. Lagi gak keri. Dasar yang sampun. Oh iya. Nek gage aku. Iki gudak-gudakan metu pemirsa. Pasane takon mangan dhisik mangsakno. Jangan rong jam keempat lesu apa ora kliyengan, aku kliyengan. Kita sudah sampai. Yes, berapa tak rawang nyakrung mangan awan. Penitipan wis mulai halo-halo burung. Ya. Kali Mbak ya. Salim. Sebentar. Ajak dulu. Salim, hati-hati ya. Dadah. Cek dadah madep. Dadah. Sederhana yang kene selak iku. Soalnya wis teko ndase urung. Hati-hati ya. Pemirsa, wis. Kan kono pemirsa iki. Tekan apa wis teko ngono wis budhe karek ndase. Kok bengi tulit. Wis ayo balik yuk. Banyune keri wis mulai iki. Wis hati-hati. Ya. Oh alah. Ya. Oh alah keri banyune. Ya dadah. Banyune keri guys mau nek perjalanan 2 jam. Besok kita balik dulu. Warung kuning loh, main warung Herda, warung kuning. Saya cari tahu ya. Iya, ngeri. Itu makanya Tapi ini mau sama PGRI. Semua orang. Sama PGRI saya sewa nang bukti sudah. ngaruh.
Lho aku Ini iki kono pasang status. nang masalah ijazah yo rada ribet iki. Pertama daftar lho. Karena jalur ijazah SMA aku asli. Iya kono. Lah enggak duwe ijazah asli dulu. Ono iku fotokopian. Sing salah. Ono sing asli ke SMP yang biasa. Aku pengen ngomong. Sampe gelem ya iku nek gak ya wis pada daftarno lah orang. Tak usah aku ngabari maneh wis sampe tak daftarno. Dari ngomong sing tak sudah bukannya sampai ini Tapi masih tetap masa anggur. aku ingin jualan Aku pengen jalan kayak mereka. Ini jembatan mak, do mak lewati warung mak. ya wis mulai wis yang penting susah ya susah tapi mau lah maksudnya tulis yang mau kabeh asal keluar semua yo bener ono sing gak asma kan aku kan pelajaran sing sesuai sing gak podo dia aku nggarap apalan ya nanti kita apal ya sare ono wae ya iku bumbu campur kan gak ono iku gak ono nang soal itu gak ono